Aja mung waton sujana. Ayo kenang cemburu to, Mas. Kabare sing kok tampa iku kabar kaya wara durung aja duka iku ora prayoga. Kabar burung yuk. Ngapusi mesti. Ora tenan kok. Lah kae sapa? Kae sing anyar. Aku marang keslira aku bakal prasopo muga engkel namai prayaya Sepati Mas akeh wong monggo Pakde padha mati pancen wis tak akoni yen aku iki kurang kemanti Pak Ebo mriki lho timbangane guru kantuket mriku monggo Pak aja mung waton sujana kabare sing mbok tampa iku kabar kaya wara durung aja duka iku ra prayoga. Aturku marang keslira